Pripun, Dek? Sragenamu sing mbok senengi apa? Kula. Heeh. Kula napa-napa niku seneng, Dek. Iso kabeh. Mboten. Loh. Lho seneng niku mboten kedah iso. Iya. Cinta itu tidak harus memiliki ngono kae. Iki lho ngaten. Nyawang tok ya marem ning ati. Ya ta, Dok. Kowe Ya, napa ta desane? kowe apa seneng karo wong lanang ora kelakon? Jare kok cinta tidak harus memiliki ngono. Mboten nih. Kowe ana sing mbok sir ning ora kelakon. Mboten. Sakmene iki mesti ana sing mbok sir. Mboten enten. Tenane. Tenan. Upama kowe balik, kowe sing disir karo wong sakmene. Lho. Ora seneng sing kiper kok. Kowe sing tak seneng ning kene iki ndi ya? Sik tak milih sik aku. Iya, sing ndi, Dok? Oke sing dik Joko lho kaki Kak. Kowe aku sing ndi ya? Sing ndi? Aku nek bingung anak bagus kabeh ngene iki. Aku nek ra sing enong aku ya wegah ta, Dek. Sing mbok pilih sing enong iki. Kok ora? Liyane ya bagus-bagus nom-nom kok sing mbok pilih sing enong sebabnya apa? Anu berkacamata. Jadi mempunyai pandangan yang lebih. Wong berkacamata iki malah tipene wong lanang ora setia. Napa nggih? Melek biar ki sing digoleki ora bojone ning kacamatane sik. Gelem kowe dinomor 2-kan. Mboten. Lah iya kok milih sing kacamatanan. Liyane pindah ganti. Sing pundi nggih? Ndi? Sing rebab cilik sik. Bener aja milih sing rebab. Mulai cilik musuh cilik dadine anak piye ya, Sal? Kudu memperbaiki keturunan. Ya benar. Ya sing rebab ora masuk kategorimu. Sing ndi? Aku yo bingung aku nek ditekoki terus ini. Aku nek ra lekdo aku ya mak. Wah, ledo. Lho kok karo Lekdo. Nggih. Wis tenan karo Lekdo. Tenan. Yen Lekdo wis duwe bojo piye? Yo tetep tak sikat to. Waduh. Sepatune tak sesiwong niku dosen kula kok ajeng klopek. Oh, Lekdo sing ngendangi dosenmu to? Dosen kula. Oh, ya wis Pak ngene. dosen, Mas dosen. Oh, Mas. Nggih. Dosen apa kuwi? Dosen kendang. Dosen kendang lho to. Pripun ngajar kendang enten lho, Dek. Lho, karawitan ning ngajar kendang. Nggih. Kowe lak mahasiswa karawitan. Sakmene iki sing senengamu kowe sing nuthuk apa, Nduk? Nuthuk napa? Lah iya. Wah niki sing paling seneng. Nah. Wah, niku favorit niku nuthuk kethuk ngono lho. Kuliah pirang-pirang taun nuthuk kethuk tak tuk kuwi. Nenten apa ta? Lah mbok ya gender rebab apa-apa, balungan kae kok kethuk. Weh, ngeten, Dek. Piye? Kula sing paling seneng niku, Dek. Apa ya? Kula kendang nggih seneng, Dek. Iso ngendang. Lho, ngendang nggih. Ya saged tapi ya elek ya tapi saged ngeten to, Dek. Bisa dibuktikan? Buktikan. Oh. Loh, bisa. Iki ana dosenmu kendang lho. Ayo lek kleru engko ge dibenerni karo dosene. Jajal. Nggih. Jajal di wis sak apa? Kowe arep ngendang apa? Lajeng ngendang napa niki, Dek? Terserah. Manut. Kendangmu nek Langgam yo kenek, ndangdut yo kenek. ora ngunekke kendang kowe, ngunekke kendang. Kendange unek-unekno. Awet nggih, Mas nggih. Kula niki dites. Dites no. Nggih. Wis isin wong dosene wae enek lek nganti pelajarane ra diketokke ya iman-iman nek kuliah. Nggih, pun ngaten. Ayo Mas Gareng kae kon piye kae nek nyekel kendang? Ya ngunekno, saiki diunekke sik jajal ngunekke kendang iki. Muni. Tangane sak jiting nemuni. Pak Bambang kuget-kuget ya iso. Iso wae. Jajal. Wah. Halo, Pak Bambang tuku gedang. Motor ora. Pak Bambang tuku gedang iso. Anu, Napa boleh? liyane Pak Bambang iso. Napa? Lah sapa sing mbok senengi liyane Pak Bambang? Ah, yo liyane Pak Bambang ya Pak sapa Pak Sugir apa Pak anu Pardeglok ngono ya kena to, Dek. Ora Pak Deglok iki sapa? Pak Kerto tuku kertu. Wah, Pak Kerto tuku kertu niku pripun Pak Do? Loh, Tak kok dosene lek bingung. ayo. Wah, kuwi kreativitasmu. Ya ganti contoni dosene sik engko mahasiswane yo kon ngaturke. Iso kok, langsung iso. Iso. Nunggang kereta medun kretek Kertasana. Wah, angele ndak kesele to teko Kertasana tuku kertu tuku. Kowe iki sapa ora malah jawab.
nunggang kereta medun kretek Kertasana. Wah. Aku seneng aku. Aku seneng. Oh wong edan iki malah gawe wong lan. Aku kok ya tak jogeti. Iya. Aku latah kok. Awas ki anggere ngendangi aku meneh awas kowe. Wong kowe iki Wong latah. Cuman wong latah pokoke krungu apa ana dijogeti ya. tak jogeti. Aja menek kendang genset muni mak jogeti nggih, Mas. Oh, nanti ngentekke solar kok. Iya. Kok liyane. Napa meneh? Anu, Apa? terserah sampean kok. Pak Simo lunga Jombang. Edian lunga Jombang. Tak goceki kok isih meksana sing obah. Tak rapeti ngene lho kok. Kagger ngendangi aku awas e. Mboten. Kagger kowe ngendangi aku meneh tak mek bojo lho kowe. Mboten. Ra katur. Ora ya weh. Dhewe kok. Anu, apa jenenge bapak potong rambut sing angel? Bapak potong rambut. Iya no. Oh. Bisa ora? Pripun Pak Do? Bingung. Rambut. Ayo, baleni. Rambut. Ram. But. Rambut. Nah, rambut. Ganggu. Kowe lagi ngekei soal aja angel-angel. Yo, ditanjake lho kendangane. Heeh. Resen, lek nembang kene, lek nembang. Cara tayupan, biasa. Ayupan napa niki Pak? Pak Yung. Ah, apa-apa eneng kok lagune. Kowe sanggup ra ngendang tayupan? Pak Do sanggup mboten? Lho kowe kok. Oh niku kula gumantung Pak Do, mengke Pak Do sanggup kula nggih sanggup. Wah. Aja Wirang kula niku wirange Pak Do mengke. kowe nyokot-nyokot Pak Doi piye? Mengke tak dong, dang gendung, sret. Oh iya. He kok tret-tret. Kowe Go, tayub napa, Dek? Ya. tenan lho ya iki kene iki nggon dunia tayub lho. Nggih. Purwodadi Grobogan iki dunia tayupe kuat lho. Kuat. Kowe anggere iso ngendangi tayub awas kowe. Mboten. Lho kok boten piye? Nah, nggih kula niku siap ngeten Dek. Ah, Ya. Ya anu sing nyanyi kene, sing timbang kene. Kon ngadeg kon jumeneng sing tengah. Asmane sapa, Mbak? Mbak Murni. Ya. Oh. Ya. Oh, lho, lagu tayub iki iso kendangane tok iso, Gubuk Asmara ya kena ditayub iki kendangane. Lho ngono. Ora kudu. Ya. Ora kudu budget kene. Ah, ya. Iki sing nembang Cahayu lho. Ah. Silihuning ya kena Mustika Tuban. Lah nggih mengke sing nembang ayu, sing ngendang niku mengke nggih kula nggih ayu, terus mengke cocok ta, Dek? Heeh. Ya cocok ning kudu sing pas. Sik takoni sik lagune apa, Nduk? Sri Uning. Sri Uning ditayubke kendangi tayub. Ah. Ya. Buka celok nih. Oh iya no. Nah, buka celok. Nah. Ya siap, Kak. Ya. Uning mustika tuban. Laku tresno kang sabaya pati. Marang Raden Wiratmaya. Kang wis prasetya alan jangketi
Dangdut. Entuk bahan kok. Digleng, Duk. Awas. Oh. Ya. Iki peka-pekanan kuping iki. Heeh. Nggih, suwun Mas. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Eka uget-uget. Aduh. Elak temenan. Iki sing diarani All round serba bisa ngabehi. nyuwara iso ngendang. Nyun pangapunten nggih Pak Bu nggih. Mawi kathah lepatipun nggih. Memang petingane kula niku salah lali ngeten niku Pak Bu nggih. Nggih, oh sae. Apik wis pokoke apik. Nyinden iso ngendang ora ya peng-pengan. Ya arang-arang. Wong upama kendang ora muni iki lumrah wong tanganmu cedhek-cedhek kok. Heeh. Gak jae-jae. Kene sik. Lagi ya ana pamundhut iki lho, Kak. Pripun, Iki teruntuk untuk Mbak Eka. Nggih. Prihatin ningsih dari Pak Hari sopir nyuwun lagon setunggal sesideman kalian podang kuning harus dibawani lagi enek tulisane. Susideman kalih podang kuning. Lha lek ora percaya delok to. Lho. Oh nggih, susideman kalih Kak podang. kare milih kowe sing di sesideman apa podang kuning. Ya sing ndi terserah. Susideman. Sesideman. Nggih. Kayak ngerti sesideman iki karangane sapa? Saking sinten Pak De? Lho, sing gawe lagu kuwi sapa? Mboten ngertos Pak De. Kowe sing gawe ramane Mas Kangko. Ramane Mas Oh, Kangko. ramane Byung. Nggih. Nah, ki Sukron Suwondo. Nggih, nggih. Dadi yen nglagokke kudu nyebutke pengarange kanggo ngurmati. Nggih. Mergo gawe lagu ora gampang ya, Mas. Gawe lagu ora gampang, kowe nembang ya ora sah bayar. Nggih. Mula nyebutke pengarange. Nggih, sok nembang malah dibayar. Lah iya. Ora Kadang rezeki. kok mboten nganu ngewehi kalih sing napa nyipta nggih, Dik. Heeh. Kedah matur nuwun nggih, Dik. Heeh. Ya, Ngaten, Dik. mbuh. Ya. Dade. Wiwitane. Ya. Ya, dibawani, nyuwune dibawani. Oh, nggih dipun bawani. Oh iya no. Bawani ya, Pak, di mau Pak. HP ku mung ndi to HP ku? Wiwitane. Suarane. Anderek. Anderek sang pekik. Ya, jan. Priya
yen nembang ki menghayati karo merem-merem biar merasuk ya, Nduk. Mboten ngaling-eling-eling niku cakepane napa ngoten lho. Iki mau merem ora menghayati to? Heeh, ngaling-eling-eling. Oh lali to kowe. Lha kowe iki jane sing mbok apalke sapa? Jenengan. Oh, ora omong ra patheken. Sowan menyang Sowan menyang kutha Jos. Salam ngagem kanca-kanca via streaming Mas Gareng. Nggih. PBKD lintas provinsi, lintas negara lan lintas benua. Wilujeng mirsani. Nggih, sugeng mirsani wonten live streaming ugi kanca-kanca DKC KPK dimanapun berada. Suaranipun Mbak Eka Prihatiningsih. Lanjut, Nduk. Lumrah iki yen malangkrik iki ngene lah kok ki ngene iki piye? Ngono apa to? Lah tangane Nembang tak iki sing tekan. gemes wong wedok nembang kok karo malangkrik iki piye? Bisanipun menguasai suasana. Waduh. Menguasai suasana. Ya. Ya. Nggih. Wes. Terus iki pundi wau yo? Ah ya. Selendang kuning. Slendang kuning. Nonandeng. Raneng Ngaku kata-kata no. kang saking ukir. Suarane iki ora patek banter ning nyenengke ya Mas Gareng. Heeh, dadi yo apa vibrasi. Lah gemeske kae, gemeske. Miki kurang cedak-cedakno miki. Nggih. Lah ngono krungu. Swara Swara kurang premono. Ayu jane ayu gegeden subal bisa iki. Heeh. Salahno. Ning wae. Ning wasesa ngungru. Enak sing gendeng karo kowe lho, Kak. Oh, alah nduk. Suara mute apik men. Wah, bocah nek bodine kaya pot nek apik men. Lah ya. Saking senenge karo awakmu, Nduk, Kak. Wanila sing lokke pot kono lho dudu aku lho. Kae kok sing nonton kae kok. Oh. Mboten napa-napa. Heeh. Sing penting lak Demes. Wah, Demas ya. Demes ki apa ta? Napa? Demes ki apa? Cekli. Wah, cekli. Cekli ki cilik. Lah ya cilik. Oh, cekli. Dian sepedano jengki. Napa, Dik? Pripun, Dik? Ya enak dicengklak iso kowe. Nggih. Mini, nek kuwi mini ora jengki. Oh, mini ya. Heeh. Ini. Pokoknya asal ora bogi ya. Aku nggrong marang Bandara. Dia Sulestyo. Pijerengin Pijerengin cangake alih. Sing larang ngene iki. Iya. Sing larang iki nggon gesut ale. kuwi cengkoke kuwi isuk ngentekne sawah ngenteni omah. Wes ya kepengin boros ya duwe bojo iki. Enten apa, Dik? Kula Cengkokmu ngentekke omah ngentekke sawah kowe. Maksudnya sing nanggap kuwi wani ngedol omah ngedol sawah nggih nanggap sampeyan ngono lho. napa nggih? Larang, cengkok larang. Oh ngaten, Dik. Heeh. Amin nggih, Dik. Amin. Panjenenganipun panjenengan nggih, Dik. Omah timbang doake kowe aku doake awakku dhewe kok. Apa ya enek ngono kuwi kok iso. Ne noi ya. Terus. Sik. Kok sik? Pas to karo laras to. Ora sak kesusu. Pisan wae kok terus. Terus. Ne noi. Ah, mono no. Terus no sasi.
Terus lagune munine kapan? Lah iki lak biasane kok saka buka celuk langsung ditamoni gamelan. Neng gong aja mok gong ning ngono. Gongke iki. Ora muni gamelane. Ayo, Terus tresno. Terus lancaran. Sasiden nonen nonino. No. Oh, Arep kula niku ajeng ngaten. Kowe jane pas. Dadi sing jane kanggo iki pas. Wes, klop rumahsaku. Sijan karo dalange iki klop. Napa nggih? Kowe perlu sewengi gamelan meneng tok tabuhi wong loro. Pak Angga. apa? Kula dijak nggih. Ya. Wong wedok kok guyune cekakan. Saking senenge kula Oh, iki. ya ning sing halus to, ditutupi wong wedok yen guyu. Ayo. Pas suarane pangga banter. Aku nek bahagia ngene iki. Untuk ora iso mingkem aku iki. Yo ning tetep ditutupi wong wedok yen guyu kudu ngerti. Nggih. Ayo ditibake. Nah, ditibake ora gong kene ditibake lancaran. Nggih. Terus. Nah. Polahmu lho, Kak. Sing jan arep nembang kok kaya layangan keterangin. Ya sine mau kecelek kok. Iya ora. Iya. Luwih becik patenan. Pak Haryono, Lurah Poman, Sugeng Mirsani. Ulung Ponorogo. Menoe Kahoro matan matrong Riel Mbak Eka prihatin ningsih Mas Gareng penonton mencapai 3.000 penonton wonten ing live streaming YouTube. Kaya ana Eka uget-uget. Nggih, iso uget-uget penonton iso. Wah, mludak. Sing nonton kuwi wong 3.000 lho, Kak. Urung tambah sing nang kene. Jajal. Piye? Ora seneng atimu? Biasa. Oh, biasa aja. Oh, wong top kok ditonton wong 3.000 kuwi urung sepiro ya. Biasane kowe dikeroyok wong pira? Napa? Kok dikeroyok tadi? Dirubung wong pira, ditonton wong pira. Dirubung kaya laleran apa? Ya tegese sing nonton kowe iki biasane pirang ewu. Anu, sak RT. Sak RT iki pira tok ora ono 1000 no. Sak RT sing teko mung wong 10 tok ae, Dik. Lha kok sithik iki sing nonton wong akeh lho. Iki wong sak donya nonton kowe lho, Kak. Nggih. Sing ana luar negeri barang padha menyimak karo suarane Nduk iki. Nggih, matur nuwun, Yung. Ah. Nggih. Lanjut ya, Nduk. Urip anakku nang ndi
Ya. Ya. Oh. luwih becik paten timbang parwisanan Kanjeng Sulistya tak rewangi sampun Marang kulawarga